Nasi goreng. Lah ya. Yang ini penampakan nasi goreng. Aduh. Ketua tok anggrek entuk apa kayak mau? Entuk apa kayak mau? Mie goreng. Pedas. Mie goreng ekstra pedas. Magelangan. Atik rek seminan ngono ya. Seminan. Tomat, timun, kerupuk, acar. Alah. Nek mie goreng ora nek kerupuk ya, Kuwi mote wis nganggo ekstra pedas ngono. Ekstrane kan pedas iki mau.